Bem. Oh, yang perang pacarnya cuma. Apa nih? Pak Ujang. Siapa ini? Super. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di Mas Nago jam Jawa Seng. Jawa nih. Jadi hari ini awal dewe rada telat guys ya. Ini mau ikutan Facebook juga, terus melawat Detris guys. Detris meninggal dunia. Beliau yang apa jenenge, maaf yo kakine bilang satu yang biasa ikut entah itu bancaan, terus entah itu buber di sini yang pakai jagrak, istrinya Demur, suaminya istrinya Demur, yo istrinya Demur, suaminya Demur, Mbak Tin gue meninggal dunia tadi pagi. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Oke, ya wes. Wis dungane guys yo, semoga di tres paringi jembar kubure padang dalane lan dipun ngamale swarga panggonane. Karena keluargane Detris kuwi apa jenenge menjadi salah satu yang mungkin saya ngerti keluargaku guys. Nek biyen zamane Pak di penjara, Mae dijak mergawe karo di Demur ya bra, suamine istrine Detris, almarhum Detris kuwi Mae ngasak brambang. Lah ngopes brambang kuwi guys yo, pes brambang kuwi dengan semono kae. Sekilone ngopes brambang kae iki project 400 rupiah. 200 sekilo rupiah sekilo. Kalau ngono kuwi aku di Mae dijak, aku mbek Lina Yunusul Rono, terus golek entung sampai aku ke silitku kesentup apa kalau jengking. Iya tahu pernah juga yo keluargane Detris kuwi. Terus SMP aku gak duwe sepeda, Detris duwe apa jenenge duwe sepeda, duwe rangkas, duwe sepeda ijo stripe putih kae. Cuman aku SMP gak duwe sepeda, dikon tuku sepeda 100.000 guys, cuman semono kae. Yo sepedae mantan apa kok mantan anake. Yo sepedae anake zaman semono kae dikon tuku keluargaku. Dikon tuku aku terus sekolah dengan harga yang murah tentunya ya. Ya wis lah. Iku kenangan-kenanganku zaman semono biyen bersama keluargane Detris kuwi mau guys ya. Yo. Terus berhubung dengan kenangan-kenangan iki, aku juga bakalan dandakno kenanganku guys ya. Mungkin foto-foto sing ana ning kene ning HP iki. Iki adalah HP di mana aku bisa dikenal orang guys. HP iki yang mengancani aku, sejarah aku bisa dikenal dari nol. Aku konten di Instagram zaman biyen. Halo lur. Mungkin dirimu pernah menjadi mas per mana lah. Enek kancaku iki yo tak rekrut saiki mas perkapuan. Ada ben jenenge apa, Cok? Mas perjikan kok. Ya biyen guys ya. Iki adalah HP di mana aku bisa dikenal orang. Gak pernah tak dol guys. Apapun yang membuat perubahan-perubahan di keluarga pun selalu gak bakalan aku jual. Kayak kameraku kayak Mio Canon M3 guys ya jane tak dandakno. Cuma nek kene orang enek apa? Orang enek. Tukang dandan kameran sepu kan kayak hubungan aja ya. Iya toh? Iya. Lagi tak dandakno terus iki apa tak dandakno sudah tak tukono spare part guys. Ternyata spare part ku murah-murah teman-teman. 1.000 aja. Iki 1.000. 150 lah. Iki 80.000 gak bron. Iki 150 yo nang. Terus karo ngisore iki kan iki enek spinner iki lho, spinner print iki. Piro aja menurutmu? 20.000. 30.000. Iya, 30.000 guys iki. Nanti insya muga-muga wae cek iso nyala guys yo. Karena kita tukono batu layar ini kan bolong guys. Gue foto-fotonya jero enak apa wae nanti kita apa jenis spillkan guys yo. Bisa langsung nyala pura ya tapi. Bisa lah langsung datang. Wes, ayo kita langsung moro ning anu guys yo. Sopo ngerti masih ada kenangan-kenangan zaman biyen enak apa guys yo. Karena HP iki rusak kuwi di mana aku sudah pacaran mbek bojoku, cuma rusak iki justru aku mbek bojoku jak. Karena apa HP iki tak dekek dashboard cuwil cuk. Cuwil gak iso dipencet. Iya, terus casku rusak. Zaman biyen kan iPhone 2 ano. Baru kenal iPhone ya aku sudah iPhone. iPhone tuh barang apa? Gue udah main iPhone. Gak bisa kamu itu gak bisa. Passwordnya cek berapa ya aku ya. iCloud itu. Bisa dianu pre?
Mulai ulang mungkin mesti. Lah iya jajal guys yo. Setelan pabrik nih. Lah yo wis muga iso bro ya. Sementing nyala dhisik wae. Ayo. Nek setelan pabrik tapi fotonya ulang ora. Ora. Iki jek iso kok. Iki tak nyalakno coba tak jajal jek iso nyala. Tapi pencetannya. Yuk kita dhewe. Dandan HP dong. Tak tukokno apa iki jenenge? Baterai, terus LCD karo apa iki Mas fingerprint. Semoga saja bisa nganu guys, nyala ya. Berharap penuh ya guys. Bisa nyala Mas ya. Ya. Cek ono nyawane apa ora? Anu 5S Mas. Nah. Cek instrumen. Cek. Tak tukono sak baterai. Apa tak aja? Iya tak? Ben ngetes iki. Kita sih saya. Bisa langsung dadi ya, Mas? Bisa ya. Nah, kan ditunggu nih, guys. Nah. Coba baterainya kan dikit, Bro. Oke, bakaran sini. Itu. Bagian Apa nih? segitu. Aku udah berdek aku buka lagi nih mau es Tuh kleru. Walah, buka lele nih mau es lo. Ki laras kagak lima es nasi. Met. Ki sana. Seberapa teh jane Mas nih kene. Tetep tunggu anu ya. Online sih ya. Ora enek kawaan ngene. Lah iya. Masih ganti dandani dulu. Nanti pabrik tutup, Mas. Waduh, babar pisan. Iki lho sakete kayak. Guys, pasti sampai Mas lupa. Kita coba jajal Mas. Iki lah nyari sing anu Mas. Gawan ya. Kuwi enek kamerane. Oke, no kamerane. Lagi tadi kamu solasi tidak? Iya. Ora kowe sing nyelasi. Ini zaman kutuku kayaknya regane 1.500.000. 2018. Mbok keblondrok mbok ora lara. Kuwi anyar apa bekas itu? Saiki batune wis pernah ganti juga. Kemudian ya bosok padha. Dek biyen second nah. Pokoknya aku ora mudeng, dek biyen ki sing anu kayak iki kancaku Jak. Diki jenenge. Duitku apa jenenge nek arane? Parkir. Zaman semono ngono kae parkir kok. Tak kelompokno duit 1,5 juta. Aku pengen HP sing enek kamerane ngarep. Nah, pengen tuku HP apa bingung. Apa lah kancaku dalah bakul. Kok goblokku depan gak gelem tuku apa jenenge anyar, malah second iki. Dalah yo sing dadi rezeki iki yo. Ya wis berarti takdirkan rezeki aku. Wah, penek Mas. Kira guys. Makan. Nyala ini. Chipnya gue Mas. Chipset. Ora. Niki batune pancen dijak apik ngene Mas. Pancen yo Ya nek wis ditukokno HP anyar ganti bisa. Nih yo. Lagi wis drop iki. Bang Basir. Nah ya. Pasang di sana semua apa? Nah, ini Mas. Kayak gitu. Ini masih. Suwi gak nyala Mas yo mari. Nah, ini belum menu ora ya. Lah iya. Cara ndek turu suwi mbok gugahi ngono, Bang. Mosok. Iya, iki dicek. Enggak kok no pinjer print bareng kok.
Ini ganti guys. Cek puting. Tuh, ya Allah kena keras ya Allah. Pas itu eling masak Mas. Nek lali pas Kena anjing, kena. Ih. Kena deh. Kena masih. Tas ID ini iso Mas yo ya ganti ya. Ora iso. Lah kuwi tak tukokno. Nek tombol tengah Iso. nek ini Tas ID. jarine katanya. Jajal ya. Nek menawa ya. Wah, kena guys, kita dapat menggunakan tas ID. Baik guys, nanti kita nganu, tapi kena HP perjuanganku iso kalian kenal teman-teman yo dari ini. Sabar. Kom gue yo, gak keblokir guys, gak keblokir. Gue konten, tahu konten anu apa? Yo mbok yo, mari yo iki 15 anu 15 GB. Iya. 15 GB. Iki yo gak nggo memori, Bro. Ya ora ya. iPhone ket biyen Mas yo. Ora nggo memori yo. Gak pernah nggo memori. Ayo. Gak Nek nggo memori ada DC. DC yo. Apane Play Store. Nah iki gak, guys. Nek ya yo goblokku ndek ini lho. Kenapa kok aku pengen tuku HP sing ora anyar. Sing ora nek kamerane. DB jamane DB ini 1,5 2018 kan sebenarnya wis entuk apik ya. Iya ora? Belum orane counter lho. Wis entuk HP ya lumayan lah, paling orang kan buka Facebook. Ya. Tapi kok diriku menginginkan untuk ini kenapa? Ternyata asik saya. Berarti aku nek duwe barang walaupun rusak didandani cek nyala. Bener. Ki total aku entek pengen ale blonjo sekitar 400 buron. 400. Yo 400 cilik gitu aja. Semono. Wis tiba-tiba baru dhisik nanti kita delok-delok isinya apa aja. Tak coba guys, fresh list. Paling akhir iPhone 6. iPhone 5 wis kayak enek. Paling iPhone 6 lho. Ya. Yendu wis ora enek. Untungnya kok kita sudah ada Shopee, jadi juga perlu kita harus ke tokonya untuk pengen beli ini itu. Shopee tak cukup. Aku berarti ini sing sampai sih. Genten iki mau ya, sampai sing lagi mau ya. Syuting tok iki bayaran. Bayaran pripun? Bayaran terus guys Bapak Ibu. Syuting iki mboten Tulisannya lagi guys. Cerit. iki mboten sakit. Ini nganu guys, iki ora kena karena apa nih arane kuwi? Wayahe ganti. Ah, yo klaru tuku. Klaru tukune bener lho 5S tulisannya cuma kono klaru Ngirim. Nanti kita anu guys ya. 50 Mas ya. Pasang LCD. Dadi niki mboten Tak transfer aja gak apa ya. Ya niki mboten Terus guys, nanti kita review. Bayar sih. sing kula tarik. Delok. Ikine gak iso trep karena ikine spesok. Iki tak tukone hosing pisan guys. Dan apa? Nek kasih Anyar, sip. Wes, Oh kok kono gak kono. ya kok kono. Baiklah. Ngetok piye? Nah, oke guys. Saatnya kita untuk mereview HP ini ya. Dari aplikasi dulu lah. Iki urung tak apa-apa neblas guys, masuk enak foto-fotone apa jenenge beda-bedes ataupun sapa ngono kae guys ya. Cuman iki tak deno ke aplikasinya dhisik. Ini aplikasi bawaan dari anune bareng juga. Apa kuwi arane kuwi? Foto-fotone juga aku ya. Ana iki nek email nek apa aku ora iki ora tak cantone. Nang apa kuwi jenenge? Neng kulo. Apa? Ekonom gini. Wifi. Wifi. Ya. Kita coplok ya mending ya. Coplok ya. Biar kita jeling ya. Ki sesuk berarti pasno karo Mas Gopar iki. Iki anu guys, masih tak tukokno hosing-e. Hosing karo iki lho, backdoor niki lho ya. Kabeh kan kameranya juga rusak juga, nanti bakalan tak nggolah. Walah, guys. Dari awal ini. Oh, delok 2020. Terakhir nyala iki, Cak. Terakhir nyala 2020. Ya. Apa iki? Mas nuwun namine Dina Lorenza bojo kula tapi arek lunga ninggal aku. Mah Apa kuwi? biar cepet lho. Coba Mas kirim pesan ke Dina Lorenza bujuk beliau biar cepat pulang Mas.
aku minta tolong, beliau juga ngefans banget sama sampean ngatane no. Ngapain aku ndek ben dikon anu lho. Ketok praja iki. Kan bujuk, kita tak kita ngomong. Ketok Satu. dikon bujuk, guys. Oh, iki jaman ben. Oh, anune cek ning jero iki apa jenenge iki? Kulkase. Wes teko botolina, guys. Anjay. Di tahun 2025-20an yang lalu. Kene Cak nek ono Cak. Ketokno kamerane tok Cak. Kita HP nih. Kene ketokno HP nek tok ae. Kene cedak kene. Jangan ini. Wis ono gak apa-apa kan kene kan juga mriki. Wih, sapa ngedit? Wih. Oh, Siapa wi? ya mbah tak rungokno ae. Oke, slow-mo, Cok. Oh, ngedit apa mbak biyen tok. Ah, super arah guys wi. Sang juga sampluk Lina le. Lina no. Mirror apa sih? Iklan-iklan biyen. Wah, Pak SBY guys. Pas Bu Iriana loro. Terus meninggal Buriana. Ikut kartopnya. Sembar. Mau nopek. Tak screenshot guys. Wong miskin baru pertama makan burger. Nopek guys, berarti persahabatanku wis perang tahun ki dari 2019 yo. Delok rupane Lina delok. Goreng guys. Mangan apa guys aku lali ki mie. Oke PS-an. Mu yo. Ambek kancaku STM Kidul Cimol. Mau neling yo. Iya aku sing apa jenenge sing apik ambek kancaku sampe wih bojoku guys. Iya, kre alisnya anyar guys. Oh. Bojoku milik-milik ae. Anjay. Itu pe ya. Tepe anyar. Wih, lho iki foto. Iki iklan guys. Untuk iklan kudung. Zaman semono. Apike fotone karena iki apa aku kamera. Iki lho, apa aplikasine mbiyen nih M3. Mau iki zaman semono kae. Tahun 2019 yo. Iki pas ngerender. Oke terancam ya guys ya. Iki apa masak apa guys? Dirimu nak pamane eling. Nah, PS-an 2019 PC. Mbek sapa mbek Gilang. Iki ning TB iki. Kan iki jame kan iso didelok. Ndi? Oh iki anek san guys. Iki lho aku jane kangen mbek saiki, Bro. Ning ndi apa jae? Kangen aku. Apa iki? Oh, alah. Iki lho Mas Bagus ya anu Mas. Senak Mas. Kimote. Wis tak rono. Iki ne sampean. Iki ne Mas Bagus apa tak kayak iki. Dan saiki uga di pullback ya jarine Dan. Pullback Honda iki tekomen ya Allah. Ya cuman pian tembak pecah. Tolong aku Mas. Kata-kata kan iki lho guys. Kadang iki nyengkrin suti nek ben tak ngobahan to. Tak ngobahan aku gawe kata-kata anu ketok guys. Walah sayang. Iki bojoku guys. Aku wis pacaran ambek apa jenenge bojoku. Ambek Aji to lho. Aku mbek Aji titi mbek Aji ya iki ambek anu, aku mbek Mandor tak jenenge Dik mbok kira iki ae kan biyen tak jenenge Dik. Oh, pamer ya ben anyar. Fotone DP-ne ngene iki Dik biyen gaimo iki. Flexing Dik senengane iki, Cak. Pamer gini. Puasa beduk. Mau kalau kata-katane bukan iki nih guys ya ora wonge ya, kata-katane lho. Hansip ae jogo apa? Jogo keamanan kampung wae oleh bayaran tiap bulan lah kuwi jogo jodhe wong nganti tahunan oleh apa lah ngono kok lho. Sing tak ngene biyen. Mak lho apa iki? Iki jajal tak gawe ning konten ning kamera aku sudah bro. Ngene. Jangan melakukan yang sunnah tapi meninggalkan yang wajib. Itu sama saja kamu seperti kayak baleni. Jangan meninggalkan yang jangan melakukan yang sunnah tapi meninggalkan yang wajib. Itu sama saja kamu bisa fuck. Aku bisa jadi sakit. Tapi aku iso dikenal yo ngono kuwi iki. Aku latihan sik le, saore tak iki latihan sik. Mbek biyen. Dari teknik kan. Mbak ki opo ki ibu iki? Oke, gambarnya ini apa? Mbak guys. Wih, hacker guys. Hacker Raji ya para pentol. Pecok kembian iki iklan. Gembul guys. Dia apa ki? Tekok mesti.
Apa? Iki pujian subuh, Cuk. Oke, jam 12 ya, lho. Jam 19. Wah, aku paling king jupuk ku lho, suarane tok, Cak. Ben bae. Iki. Dhuwur. Heeh. Iki pas konten apa guys, zaman-zaman ingin perjuangan guys ya. Oke. Oh, teko-teko guys. Oh. Iki koncoku guys. Oh, zaman SMP kok Mas, kocluk angger iso kok PP digoleki lho. Biyen iki celuk Mas yo. Dimas. Mas iki Dimas. Iki lho. Aku tok rupaku guys. Koko Hengki. Ya telu iki bendolane SMP biyen kayak iki sampai apa dipindah ning MTS. Goro-goro ini gak sidoi goro-gorone aku nek bal-balan selalu nganone aku, Cok. Nah, iki apa, guys? Oh, bojoku nganu, guys. Curi apa jenenge iku lho, anu mbek aku lho. Ora mungkin kowe chat karo cah kita elek ya. Cemburu nih, guys. Apa neo? Tak dono, guys. Lanang-lanang iki lho, bojoku cemburu mbek aku iki lho jaman semono kae iki. Tak dono kowe. Sopo? Jaman buyen, guys. Oh, ana voice note bering lho ndek sampean. Iki chat cek metu terus yo. Ora. Iki sing saiki. Oh, lak randang dibuka ngono iki nek iki nek walah takut kehilanganku ki ro dhewe Oh, lek kowe. iki screen record yo. Nah, iki kata-kata guys. Oke, Bem guys. Bem pacare Cimol biyen. Nah, iki aku mbek Kirah guys. Rupaku delok ganteng ngene kok taek. Ambek Kirah guys iki ne bojone goro ngeter ndek opo ngono lho. Cuman biyen, nah iki mbek bojoku ning ngomong iki ngene bojoku guys iki. Rambutku biyen. Cendek. Aku iki ngancani bojoku dari jelek ndek lho, guys. Ya, Bro. Mau iki kira mentah. Oh iya, iki pas facial ya, aku dijak facial. Mbek ndek. Apa iki? Apa nek iki? Loh, Dewi Mas Tio jare saat futsal. Malah. Cek jaman-jaman futsal kayak, guys. Wah, iki Bem guys iki. Cimol. Bem. Oh, ya perang. Pacar Cimol. Apa nih? Pak Uya-uyu. Siapa ini? Oh, kok iso enak ya? Ya kan orang estapus sih, guys. Cuman biyen. Iki apa lagi? Oh, ala sendiri sabuk pengaman. Elah kata-katanya. Nek biyen. Mungkin gede po konji. Kata-kata. Iki mbah men lali. Ya kadang ya nek sing aku Jupuk ana sing gede dhewe ngono ki aja. Wah iki gilang kulaan. Aku ora melok tapi guys. Lah iki lho HP ku guys. Aku apa jenenge ganti HP iki ya, rusak goro kene bolong. Aku terus ganti iki. Apa jenenge nek arane iki? Ganti HP iki Samsung lho. Samsung A30 nek biyen guys. Tuku rego 3 jutaan kita jaman semono kae. Oke iklan. Oke. Ya berarti Oni. Foto-foto biyen. Oke lo guys.